Menika sampun Mas Gade. Nggih, sampun. Terus napa malih? Nggih, fragmen. Fragmen. Iki bose pemborong. Sing napa? Lah Iki ta. Fragmen. Oh. 500.000 J. Oh. 500.000 mangkat. Nggih 500.000 Niki fragmen. Mas sinten Mas Kesban? Mas Kesban. Napa sinten? Om Kesban apa Mas Solikin? Sinten, Pak? Sinten, Pak? Oh. Pak Solikin. Tutuk. Mas Solikin, monggo Mas. Tuk. Nuwun para miyarsa. Gelaring ketoprak paguyuban warga laras. Ing samangke badhe ambabar lakon Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ing samangke dipun katindakaken dening Mbak Tat Titot. Lajeng Bandung Bondowoso badhe katindakaken dening Mas Silikon ing Solikin. Mbane Mas. Mban ing samangke badhe pun tindakaken Mas Gareng. kula piyambak. Nggih. Pripun gelaring ketoprak paguyuban marga laras sugeng amirsani ngantos paripurnaning lampah. Nuwun kula nuwun. Tuk. Bakal suwuk ora mbok suwuk kentongane iki piye? Kentongane aku to? Ya nggih. Wah, cah. Kowe iki dadi saiki dadi ban. Kentongan Mas. Kowe dadi ban. Duduk Mas apa cempolo. Sapa yang Nggih. duduk? Cek. Nah, ngono. Karena Jenengan ki mbane Mas. Ceker. Jenengan Kowe ki iki dadi mbane. ban. Oh, aku mban to. Nang wedok lho Mas. Dadi wedok. Wedok Mas. Nggih. Iki lho Mbak Agnes iki. Apa? Apa ki jenenge sial apa ki nya? Iya. Kuwi. Ora iso Aku ngadeg. ngadeg mau. Jan. Oh, kayak kok sik lho, kowe dadi mbanku. Oh, kok Suarane kudu wedok kok dadi wedok kan? Injis. Piang ban? Injis Dara Putri. Kok injis tuh? Inggih. Dara Putri. Iki kahanane kok dadi kaya mangkene iki terus kepiye to ya? Dos punti ingkang dipun raosaken dhateng panjenengan. Kok dos punti iki ngene lho Piang ban. Kahanane negara iki kan. Ngopo kuwi? Kahanane piye to? Gringgingan aku Mas. Iki jenenge dadi ban iki wedok ora wedok. Iya. Kanane negara dadi kaya ngene morat-marit ra karo-karuan ki yo dadine kaya ngene kepiye to Piung Bang? Lajeng penggalih panjenengan dos pundi Gusti? Ya jenenge nek kabeh wis mati ki yo sedhik. Kok ngono? Ayo dilipur, dilipur. Ngataneku. Panjenengan butuh napa? Butuh kowe nangis. Nangis kok terus nangis terus muni iki kanane kaya ngene aku ya melu sedih ngono lho. Kula nggih semanten ugi kula Ndara Putri, Gusti Putri. Terus aku nek dihibur ngono sik apa piye ngono lho. Panjenengan betahaken hiburan? Saya tak tanggap yo wayang iki gading pawukir. Ora sesuk saiki. Saiki. Panjenengan butuh napa? Dok. Iki ketoprak apa engko sik to, Kin? Aku wis keju. Ora apa-apa iki gudelengan iki. Ya. Gusti Putri. Piye? Ngaten lho. Walaupun Walaupun nadyan menika sampun mboten wonten
ning panjenengan kedah emot. Kon ngemot apa? Emot. Kedah emot. Emot piye? Panjenengan- Aku ki jek kelingan kowe mbanku aku ya ngerti. Kowe umpama kowe nembang kok sethithik ngono tinggo aku ngono piye ngono lho. Injih. Heeh. Nembang nggih. Heeh. Sineman. Lagune napa Gusti Putri? Ya sing penak dirungokke. Beci apa Suarane mbok ora kaya ngono kuwi lho sing bener. mengurip ning alam dunya itu dosi jalan mas kumi ketang rayang nyembet ngewe rekan cene ngedek kalau kincelan ala kincelan Aku mah kuwi aku pengen kowe jadel. Jadel aku pengen kowe jadilan dek kene kae lho. Cepet. Aku seneng biang. Aku iso guyu lho biang bang. emosi ora kowe Biang bang. ketoprak iki metune mengko gedek turu sike Aku seneng nek kowe iso mecucu ngono kuwi. ala kadir dir kadir kadir dir ala kadir dir kadir kadir dir Sapa sing kotar katur? harimau Malaya Piye harimau Malaya piye? hao Asal- harimau Kowe iso apa meneh ben aku iso guyu kowe iso apa meneh? ui ai Kowe apa ta? TikTok Anu, kesenian angguk. Tresnawati Arikane Buya Aku kepengen barongsai. Iki ana wong wedok ndoro kok aneh-aneh. Lah aku ben iso guyu ngono lho barongsai ngono lho. Nah, barongsane munggah. Aku wis kepuyu. Aku mongko kok kapireng saking mriki, Ndrek. Apa? Serit. Orang. Oh, kirang nggih. Wes matur nuwun lho. Matur nuwun ya. Daramu wis mbok ibur. Aku iso Indis. guyu tenan lho. Indis. Gusti Putri. Apa? Lamat-lamat saking katebiat nika sinten ingkang sowan?
Jonggreng. Apa? Jonggrang. Sapa jenenge? Jonggreng. Roro Jonggrang. Oh. Wis ganti to. Ora ganti dhisik kuwi. Sapa iki pawadan ana ing kene? Belum. Teko-teko kok mlebu. Ora ngerti. Ora. Sapa Lah, kowe? Negaramu wis tak bedah kok kowe ora ngerti kepiye? Aku ora krasa yen tok bedah. Nganti pindho ki ra krasa. Iki aku Bandung Lautan Api. Bandung Bondowoso. Bondowoso. Bandung Lautan Api. Ayo kuwi. Kok sik lho, kowe kok wani maju nang kene mbok sadirana. Maju sing kiper wis ana. Kowe arep ngapa rene? Kowe ngerti ora? Piyang ben iki kok nyedak-nyedak terus kowe iki lindungi aku ngono lho. Negaramu wis remuk Njok terus ngapa? kari kowe. Aku urung remuk. Mula kuwi tak openi. Tak kira arep tak remuk. Engko suwe-suwe. Kok sik ta? Rana, aku iki arep nang kene. Sik. Bandung Bondowoso klemar. Iki sapa iki? Kula menika mbanipun. Walah. Lenang apa wedok kowe? Ah wedok, Mas. Lanang nek mengrup wedok. Maksudnya piye? Wis. Ayo, piye? Ngapa? Nang Ngapa? sumingkira sik kowe. Mboten, menika kula kedah ngawat-awati Gusti Putri. Panjenengan menika mboten kerepan mengaten. Panjenengan menika aduh. Wong aku sing bilani. Kene tak omong. Wong Yen bilani. to iso gawe seneng karo aku, njalukmu apa tak kei. Aku ki wong sugih. Bandung Bondowoso kok Bergedu. mambu solar. Kok sik ta? Ya ngono sing ketoprak iki dipetah. Iki kudu solar. Sik, aku ora tahan mambu solar kok. Gus, kok malah ngembruki aku lho. Iki kudu solar. Apa? Bensin. Wong ngobong. Raihmu kuwi. Iso ngandani ora? Mboten, kula menika kedah jagi kawibawanipun Gusti Putri. Rupamu ngontut. Jung. Kowe kudune ora trimo lho, kowe dunek karo rupamu kaya entot. Kudune kowe iki ora trimo piye? Aku kaya entut ra apa-apa, ning kowe kaya sing ngetokke entut. Apa kuwi? Sip. Kula mboten trima. Ning aja disebut. Kula mboten trima panjenengan ngene ngene kula. Panjenengan sami mon. Apa kuwi? Ora iso omong kok bilani lho. Ngomong kaya wong udak. Panjenengan menika sampun ngina kalian Gusti Putri kula. Ngina sampean, ha? Jonggrang. Apa? Ngerti ya? Ngerti apa? Guyang-guyu. Aku iki mumet karo omonganku dhewe. Iki omongan kok kaya wong udak sego. Ngapa? Ngece. Mula kacamatane mbok copot sikik. Men ra weruh. Iya. Wong lanang kok kaya ngono. Padahal kene wong wedok embe apa piye? Meneng sik. Aku ora iso menang mergo iki menika Gusti Putri kula. Ayo dipangan kono. Pangan. Karo aku engko. Ya. Tegak wong tilasmu. Ampun ngoten panjenengan ampun ngoten. Bandung. Kusik iki ora. Lek jenenge ora kenceng-kenceng. Bandung. Durung madang ya aku. Kamu. Lek ku teko telat. Jonggrang. Ngapa? Ngerti ya? Ngerti apa? Gandeng negaramu wis tak bedah. Terus? Aku kuwi wenang Boyong Putri. Ora iso. Oh. Ora iso. Kae muni kok ya. Apa? Muni kok ya. Sing. Bagus. Iki jane belani sapa Aku mbelani sing akeh duwite. Oh iya kowe arep belani iki? Heeh. Heeh. Rasa wedi. Sesuk Iki Bandung kok berandal. Dol kabeh. Ya, gelem ya. Gelem ngapa to? Kepenak. Maksudnya gelem ngapa? Aku pengen tok ladeni wae. Ladeni bab apa? Madang ngombe mimik.
Mimik kuwi nomor 1. Kok mimik nomor siji? Kok sik lho, aku ora bakal iso ngladeni kowe wong kowe sing mateni sedulurku kabeh. Lah terus arep kowe arep urip karo sapa? Karo kae Biyong Ban kan. Kawe tak uripi kok. Hah? Kawe wis tak uripi. Ya aku urip dhewe ya wani. Aja maneman. Kok ora mbok Kaya ngene iki. Kok sik to, aja demak-demak. Kudu di. Tak Kayak susup kaya ngundang apa? Cacet-cacet. kaya ngene iki kudu. Kok sik to, nek omong ya omong rek. Maksudnya dinggo? Lah mau ora ambangane urip dhewe. Baru mandi padu aja sih siapa ini? Aku tuh baru mandi kok ada keributan. Tak pecah dasmu lho. Aku tuh dari sini baru mandi. Aku baru mandi, ada keributan apa nih? Iki ora ribut. Ini di negara Mojopahit. Nek aku njaluk laden kae. Oh gitu. Mau wis arep dikeki mik malah kowe teko rene. Saiki kuwi mie ana. Bukan Ini Mas. Mas, ini Ora sudi. Kuwi ya duwe mie. Mas, Mik cilik. Mas, cilik nek dipelirit metu lho, Mas. Wis ya gelem ya. Piye ta? Kaneng jagat raya. Gelem ya. Ora bisa mengaku nek seneng karo kowe. Seniwati. Alah, derek wae. Dene aku ki ora. Aja ngono kuwi ta. Bandung. Piye? Kowe bali ya wae. Soale aku ora bisa ngladeni kowe. Aku urung oleh apa-apa. Uring-uring piye? Yen to kowe ora gelem ya anakmu ora apa-apa. Maksudnya anakku piye? Kowe wani karo Lah kowe angel. Kok angel-angel anakku urung cukup umur. Wis sesane kok. Dasaring nganggobu. Oh kirek iki. Kae golek sapa kae go di Bali. Biyong Ban. Kae wis tak sedot dadi kirek. Kok isane tak sedot? Oh, tak seblak kae mau. Gusti Putri kula nyuwun pitulungan. Kula sampun dipun kutuk dadi kirek. Wis tak kutuk. Iki cokoten saiki ning kon ngene iki lho ben ana anu aku terus ki lho. Ben rasa durus kae. Kok rasa durus? Aku ngurus kowe. Gah. Mula gelem Pas apa? kakine ambune ra umum kowe. Kowe sematut. Biyong Ban iki kudune wajibe melindungi Panjenengan mila mboten sematan. Piye? Panjenengan kok ampun ngoten niku Gusti Putri kula. Iki mau wis arep gelem. Sapa ngomong? Urung po? Urung. Ya engko rak suwe-suwe gelem. Kok sih ta? Jenengan iki mbok aja rene-rene rono wae omong-omongan karo kae lho. Iki ki aku wis kentekan nggon. Aku omongan ro kae percuma. Kok percuma piye ta? Penak ro iki. Penak-penak gundulmu kuwi. Ya. Mas. Kowe arep njaluk apa? Aku ki wong sugih blek. Mas, penak kae. Ning ya isih penak aku. Heeh apa? Arepe gede kaya ngapa mlebu. Kuwi pralon apa?
netra kocak Panjenengan mboten sah mriki. Lindri. Kojo, joget aja ngono kuwi. Biar ben iki lho, iki jane ngerane goblok. Belang. Ini. Saja tolong anak iki lho. Malah bingung tak. Kosek. Tahu urus ya. Piung bang, celok tenan. Kowe iki wajibe melindungi aku njaluk tulung. Lha manuto to. Aku bingung. Bingung piye? Aku lho nang ngene kok diseronggot bajing ngene kok. Bajing. Bajing. Mula kowe iki manuto. Pegang aku ra. Nek manut ra malah kepenak to. Ya, Lah nek dene aku mung karek ngene kok. Apa karek piye? Karek ngene kok. Tobat solikin koclok. Di sini saya melaporkan. Di sini saya melaporkan ada penindak asusila di sini. Saya akan laporkan kepada kepolisian. Kowe iki nglindungi aku ben aja nganti iki demok awakku kok malah kowe iki bingung dhewe. Aku wis menggeh-menggeh iki. Menggeh-menggeh ya wis leren. Iki delone saya kenceng. Bos, piye bos? Kenceng karo ora kenceng. Bos, nah, aku wis rada kenceng iki. Menengo. kencang. Heeh. Selentik, selentik. Kowe arep nyelentik. Tak tugel ndekmu. Ora gur tak selentik. Nganu pelintir mawon Gusti. Pelintir mawon. Apa? Betot. Berarti nggo jengi nek arep medel. Gue jengi apa? Nek arep medot. Aku rasa dia aku iso akon wong. Nek ra di Kene. Wong kok ning kene ana sing papan nombon dadak sing grusah-grusuk kono. Kan jane. Bandung Bondowoso kok celudak. Ngidak-idak wayang. Terus neni terus. Kaya malah. Kene. Iki pusaka ya. Kene. Sik delok. Keris. Kene. Sin, sin. Pusaka kok cilik. Kene, Gusti Putri tenang Ya mawon. aku dilindungi ora malah. Wonten kula tenang mawon. Jonggonya mangola. Ampun. Kali iso leles. Iki. Mas, peteng. Wong kan nglindungi kok malah dekem. Lah kene iki tok iki ning semak-semak tak lindungi. Saisane ngopo ta? Gelem to? Yo ngalah iki bayare piro iki? Kok tak bayar dhewe. Bayar dhewe maksudnya piye? Ayo piro kowe bayar? Wani bayar piro kowe? Piro njalukmu? Aku njaluk patimu wae. Njaluk patimu piye? Aku njaluk patimu kok. Urung dinggo Maksudnya piye? Amban biong ban Pak aku njaluk tulungan. Duk. Gantungku sik. Piye, Jonggrang? Aku tak rembukan karo biong banku
dhisik kowe mandek kono kene ya. Aku sik tak kasih. Yen to kowe wis rembugan engko gelem ya. Iya, kowe iki aja temok sik ta. Ya. Anteng tangane anteng. Mriki Gusti Putri. Gusti Putri mriki. Awas, awas. Sembrono. Niki derajate wanita. Amun kok panjenengan kados mekaten. Ora apa-apa wis kepengin kok. Wis jak rembugan. Ngene lho Biung Ben. Tengeng. Tak tapuk saka kene. Iki awak dhewe ngapusi wae ngono wae to Biung Ben. Piye? Aku etok-etoke gelem ning aku duwe syarat ngono. Bebono. Duweni bebono. Kowe iki kono ta kono. kok malah Kowe arepe melu rembugan wae iki ngopo to ki? Tak omong ing aku. Apa? Kowe iki dadi tak andani. Kowe iki dadi Biung Ben kok ya dadi kowe iki ra petok ngono lho. Kowe iki jan dadine kok piye ngono lho. Men sing duwe lendang muring-muring. Sing duwe nesu e. Aduh nyulman. Sesuk di backlink. Rupane wis kamunyuk. Piye, Jograk? Wis tak bandung. Iki tanganku dadi reget kabeh. Ora apa-apa. Kok sik ngene bandung? Piye? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Bebanamu apa, Jograk? Gawekno aku. Gawekno aku candi cacahe 1000. Kowe terno sonte. Wis. Piye? Kon gaweke bayi. Cacah pira? Candi kok bayi. Oh, candi kok. Tak kira nek bayi tuas aku semangat. Gawekno candi aku cacahe 1000 sak suning suwengi sadurunge gagat raina. Candi cacah 1000. Heeh. Yen to aku iso, Yen kowe iso gawe candi cacahe 1000 kowe iso dadi bojoku kowe iso duweni aku sak kabehe. tenan kuwi. Tenan. Oke. Yo, Iso? iso. Yen mangkono mangkat dina iki. Tak gaweke nek ming bayi wis cacah 1000. Candi. Ayo candi. Mata kaji aku butone. Harimau. Para warga kabeh sedayane ayo do kluruk ben diarani iki wis gagat enjang. Ayo padha kluruk kanca kabeh. Rupamu lho. Rupamu sing gawe kowe iki. Mah aku diunek-unek karo Mbak Ayu meneh, mah rambutnya kayak brokoli. Malah apik ngono lho timbang mau. Mah bagus nek ngono kuwi lho. Wes iki guyonan. Aku arep gayuh kowe. Gayuh terus piye? Sik tak teruske sik ya. Iya. Piye Jonggrang? Mbah, Iki candi wis tak gawe cacah 1000 komplit plit. Sak panggung tendone. Kang, sak panggung tenda kanggo peresmian ngono. Kok sik lho Bandung? Piye? Aku urung percaya aku urung ngitung dhewe. Belum. Gelangku gigal ngene. Yen to kowe ora percaya terus banjur Pak panitia niki. Tok hitung ngono apa piye? Piye? Yen to kowe ora percaya apa terus arep tok hitung apa piye? Lah iya no. Apa ora kesuwen? Ora kesuwen ya ben ra masalah jame cek dawa. Ya engko nek wis apa ya? Apa? Lakon suwe ya. Ora masalah. Yen iki engko nyatane kowe iso dadi bojoku, kowe arep njaluk ping pira tak turuti. Oh, siap. Kek kapan ketoprak kok siap. Kowe kudu siap stamina. Yo. Ya. Yuk, yo. Yuk.
Tak hitungin sisih. Yo, hitungan jumlah. Sisih kono kae ana 1 2 3 4 5 ana 300 candi. 300. Sing sisih kono 1 2 3 4 5 6 7 8 kuwi ana 500. 800. Sing sisih kono kuwi ana 500. 750. Ngarang. Iki lho ngitung aku punjilen 1000. Oh, ayo. Ora. Iki kabeh wis tak hitung kuwi jumlahe mung 999 Bandung. Kuwi kurang 1. Tegese kowe ora iso dadi bojoku. Meng kurang 1 wae kowe ora gelem. Ya iyalah, jenenge duit ki kurang 100 kilo wae kuwi ora genep. Meng kurang 1 lho. Iya. Atimu ora iso nampa atiku. Ora iso nyatet. WA-mu mbok dikekke WA aku. WA-mu elek. Gah. Ora apik yen dadi 1. Karemu Meng kurang 1 wae kok. kurang 1 ya kae kuwi ora genep jenenge Ndong Bandung. Ora gelem tenan. Ora. Iki ning kene enenge meng aku karo kowe. Aku ning kono wae. Aku sapa? Arep pindah ngendi? Ah sapa? Aku ki Demet. Demit ya kono manggono nang nggon kayu watu kono. Loh, Demet ki sing nyekseni. Ayo Ken, cepet. Yen to kowe ora trimo meng kurang 1. Wis ning kene jejere aku wong lanang kowe wong wedok. Kosik. Kowe kok dadi arep ket mau mlaku arep rene. Yo men duwe sikil. Duwe sikil kok kae. Nek ra iso ngadeg. Sikilku 3. Sikilmu piro? Loro. Nah, Yo jonggrang. Yen to kowe ora gelem nampa katresnanku meng kurang 1. Genepe kowe ya jonggrang. Tok. Piye? Ada patung. Ada patung ini Iya. dibuat monumen. Tutupi sih. Iya. Ketoke asik. Dalam rangka peresmian patung Roro Jonggrang pada kesempatan yang berbahagia ini, mari kita buka dengan gangsaran. Bubar aku bubar Reng, mosok Reng. dikerukupi barang. Reng. Sing ngakon Pak Wahyu mau. Sing ngakon apa? Kon ngorek-orek raimu. Ra masalah. Ayu mau. Los. Los dol. Aku njaluk ngapura ya. Ora apa-apa, Mas Solikin. Apa guys? Iki wis rampung ketoprake Mas. Awak dhewe bayaran 500.000. Wes arep ngono dadi. Bayaran kuling ke candi di. Ayo, bayaran kuling ku candi di. Pun ben Mas Gareng pun ngaten tekan ku tancep kayon. Ngene iki wae bayaran 100. Ngono, 100. Aku nyambi dadi Demet sih. Sak karepmu salah dadak dadi demit barang iki sing ngene dienggo kasnya Mas. Apa jenenge? Mas Joko. Pak Joko yang Mas Joko yang kuning dewe di antara semuanya. Wes iki wis bayaran Mas Gadeng menika Nupun bayaran. Saanane nggih menika nggih ngaten iki. Wes Ra gareng saiki sanes Demet. nyotak dele kene. Lah iki ra yo apa aku nek kene iki. Monggo isih ana 5 lagu. Ya ora apa-apa. Monggo isih ana 5 lagu aku kon koyo ngene iki. Malah kandhani bagus nek ngono kuwi kok ya. Ayo bagus ning kelangan gelang siji lah ya wis. Endi wis ketemu apa urung? Wis digoleki panitia. Oh, alhamdulillah. Mah arep dadi Semar Pak sampean, Pak. Mah dadi Semar. Nggih menika sampun Mas. Nggih, sampun. Mau Nggih. wonten tesih niki sampun apa pun apa pripun? Mriki pun boten enten. Maksudnya niki waktune limbukan tesih napa mboten? Tesih niki tesih. Jarene bubar jam piro mau? Jam 3. Jam 6:30. Oh, 6:30 iya. Panika mau sing dereng lintang asmara nggih. Iki raiku koyo ngene iki lho Mbak diopeni sik. Nah, terus ngapa? Oh, niku enten susulan mulih niku. Nek tisu basah. Mangkin. Nah, iki Ya. diwaca. Punya permintaan tembang menika Mbak Tatin Gubuk Asmara, Mbak Ayu lali janjine dari Bapak Francisco Supardi di Lahat. Nggih. Sumatera. Oh nggih menika sampun
nganu kas tali asi 500.000 menika. Dipun pinangkani napa mangke, Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nggih. Gubuk asmara langsung mawon nggih, Mas. Langsung mawon, Mbak. Engko tak bagi nang kene Mbak Ayu. Nah. Monggo gubuk asmara langsung Nggih, monggo mawon. langsung.
Hello Kitty. Hello Kitty, lambene ngono ta saiki. Lah piye wis ora tarik kabeh ngene turah ming lambene tok aku wisane. Mongke sono 5 lagu iki lho aku. Napa-apa ya? Nyambut gawe kaya ngene iki ya Allah. Sarewangi puli bangunan. Terus kesik ya. Catatan sajroning ati. Catatan luntur kaya ati. Aku kowe dadi garwan. Sampun menika Mas Gading gubuk asmara. Terus nika lanjut wae ya. Nggih, lanjut. Mbak Ayu ya naik panggung. Siap. Lagune Lali janjine. Lali janjine. Mbak Ayu, dikancani Mas. aku tak ngasus iki aku wis. Ngasus iki. Ya Mbak Ayu dhewe aku yo ket murung ngasung. Delokan keringetku. Apa iki yo wis ta? Hah? Ora ya iki engko jek siji meneh lintang asmara. Yo Ya. wis. Nah. Iki Kono ya. aku. Ngalih iki panggonanku. Apa? Mbok wedi ngono arek. Ma? Wis ora kaya mau kok. Ganteng to aku iki. Nang ngene iki. Dadi cetha iki ning live stream aku dadi cetha raiku kaya ngopo asem tenan iki. Ora Ya wis lagune Mbak Ayu lali janjine. Sini langsung mawon nggih.
lali janjine mamundutan sampun. tembang kalau wau Mas Gading. Enten apa wau? Lintang Asmara sih wonten setunggal. Nah, karo sapa iki? Karo Mbak Tatin apa Mbak Saras? Mbak Saras, Mbak Saras mawon. Ayo. Langsung nggih. Nggih, langsung mawon. Siap. Siang pantara ratri mong eling manising ati satyaku bisa anduweni marang sang Tyas Laksmi. Segara rasaku ora bakal serana Senadyan nyawa ucap syukur raka wis tresna ora bisa pisan Mas Eko Igul. marang sang Tyas Laksmi. Tresnamu kinarya tapa susah jroning badanku wong bagus antep rasakan
Nggih sampun matur sembah nuwun. Lintang Asmara sampun. Matur sembah nuwun Lintang Asmara sampun. Nggih, Mas. Dhuwur iki dadine ra candhak. Ya nggih. Mincang betondo. Ya Mas iki ra candhak suarane. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, pripun Mas Gading? Anu request-requeste pemundhutane pun telas to niki. Sampun. Nggih, sampun telas Mas Gading. Nggih, mengke mbok menawi enten melih masuk. Enten goro-goro Ah, nggih. wonten goro-goro diterus goro-goro melih. Nggih. Alhamdulillah saniki Wis. Amanut. Wis. Aku yo manut, aku sing dipanut sapa nyane iki? Mbok. Nggih menika sampun Nggih, nggih, Mas. sampun, sampun. Nggih. Menika mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten nggih Mas Gading lan sedaya. Mas Gading Sami-sami. kathah kelepatan pangapunten Sami-sami. kanca-kanca warga laras, Lan masyarakat. tantunipun warga masyarakat wonten ing Ngaranan. Ngaranan. Nggih, mbok bilih wonten lepat nyuwun pangapunten insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih malih. Mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun. Selamat Amin. sing ditanggap, selamat sing nanggap, selamat Amin. sing delok ya Mas. Rahayu kang samya pinanggih Mas. Nggih. Semoga kula Jenengan dherekaken. nderekke mugi sukses sampai tancep Amin. gayon Mas Nggih. Gading. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Mas Gareng. No, piye, Mbak? Ki gandeng lakone iki kok ki dawa banget nggon iki bar libukan iki dawa banget. Iki sing nganggo nyekso barang lho iki engko. Iya, Pak. Mula saiki aku ayo neruske lakon sik. Iya, Pak, ayo tak derekke. Micil saking kleru to aku dadian. Omah dadi micil saking andang-andang wis apa jenenge? Marep budalan. Ya kok sik baleni. Ayo nak nganu neruske lakon. Iya, Pak, ayo tak derekke. Tansah marep pamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi siniman teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking lep-leping ngaluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati. Sinegek semanten ketika capa ingkang medal Jawi Raden Werkudara ngawi dhateng para putra kumalawening ngasta pindha kumlebeting dwaja akarya kageting kalih para putra sala nyewating bleber ayah mina kasrambaing jala. Micil saking jroning praja mapan ora ing madyaning aloka kundang ing prawadya saweka Pok sura tambur miang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna-warna Pindha Cala Dyana Sri kawuryan
Roh Yai kepareng ingkang putra pring gondanipun Gatotkaca cumadung dawuh nadyan putra Punantarja ugi cumadung dawuh Rama Kyai ana dawuh apa Pak apa wigatine panangkilan mau wah Gatotkaca karo kowe Antasena nggih wonten dawuh Rama Kyai wonten dawuh Rama Kyai ya piye Pak ana apa kok sajak Nyolowadi ana apa janim nganti gembrobyos kaya ngono kuwi wah ngerti ya nggih anak-anakku kalenggani ki negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga seka ilanging pustaka Jamus Kalimasada duh Rama Kyai